Sirep karepe dhewe. Nyaut maletno tengah blumbang anake semaput ketiban kelungan. Pirang pintal bobote lho. Supaya kampunge cek bisa peraturan kampung ayo dipatuhi ana perintah apa ayo sore wis diperintahi
nyiptakno getun rasane ati samarine iku aku nyadar tak pikir aku mentengno urusan pribadi nek kakean alasan suwe-suwe sukan tonggo kanan iku molodor nyiptakno kerukunan paling-paling kerja bakti seminggu sepisan kadang-kadang mek dandani kok andil dalanan kuburan nek kabeh teratur bersikap kekerasan kangkang saiki kabeh dijembarno embonge di aspal pinggire dipageri aku yo bangun tak cocokno bareng tonggo saiki omahku tak dol tek jange aku ngalih nang Ponorogo ayo jos bareng kentonge yo pecah bareng kentonge yo pecah galondong panune utang galondong panune utang mane rame tapi gak kenal lulu bapakne wadi sing mitang metane omah bareng keadaan aman bareng keadaan aman kira-kira jam loroan kira-kira jam loroan ketunan embong kare senteran lolo mlaku ngedul lo tole sasaran eleno pertelon nenggo eleno pertelon nenggo sebab awane ngiting arep wedok sebab awane ngiting arep wedok gak kenal arek melu omahe tok lolo masih ayu tapi arek lola lolo terus buka awang pawon terus buka awang pawon ketakal cagak ibani kemarin ketakal cagak ibani kemarin bareng maju nicai ngesit babon di papan kabeh kabur disangka noyo jerantang iki enek padha buyar iki enek padha buyar kabeh ucul metu nang latar kabeh ucul metu nang latar dhek wati mlayu kasasar apese awak lho nobrok wong budal nang pasar sing ditobrok jeplak-plakan sing ditobrok jeplak-plakan dheweke tiba cengkelangan dheweke tiba cengkelangan terus wae tapi gedang lolo tiba mangkurep dadak kecem blong-blombang ngomong semanten sairan kula salah boten borong karesa ya mikir pari anaknya sampai ngenes ini ini kurang telung dino wis wangen-angen gak turu gak melek kaya mikirno arisan lagi apa ditundung wong wedok kon golek objek tapi aku wis tau ngomong wong iku akale sing penting lek bondo okol sora awake awak kuru kadek okol remek
Lah lek awak guru ning pikiran kudu urip lho. Nah, ya Allah. Lah lek nyambut gawe situk tok ono mampete yo. Khayal aku. Oh, kadang-kadang yo lanu yo nggo kendang barang aku. Tapi apa elek wong wong dodolan. Adek kendang saiki paling enggak iku 75.000. Kayu nongko le njaluk tak dol sak menut. Kira iki kula napa ki bondo iki bondo dengkul. Dengkul ya sing ndrending pisan ngene. Iki lho sing jange teko iki jange gawe apa iki jange. Dadi bareng durung teko wis mikir mulai saiki apane gak ngenes. Ana sing ngomong arek iku penggaweane enak tapi awake kok guru. Nah ya perkara mikir guyune wong sing iki lho. Renyai lek guyu seneng aku wong situ pendek wis ah. Wis nduk ndi guyune nyolok dhewe wong situ. Lho. Sawar. Halo, Cak. Lho. Wah, Iya kon. suwe gak kepenak. Ngomong ambek kanca biasa ta. Kumpul gak ono basman. Ya apa? Waduh. Kayak karak-karakane sih kok gawe ku apa ae. Lho ndak arloji. Celana, klambi, sandal japit, sabuk. Pelek leang-leong ngono. Lho penggawean lawas. Oh, Rombeng lho. tapi kan elek wong nyambut gawe ya. Lho ya apa mang kepethuk arek sekolah. Iya apa, Jan? Aku disemoni gak ngerti ya. Iya apa, Jan? Wadah pengungsi Vietnam kadung. Oh, wah, seneng ngono kuwi, Cak. Berarti sampean oleh perhatian. Pancen wong golek perhatian kudu ngono, Cak. Kudu ngono. Dadi meneng-meneng kok pinggir embung bengok-bengok Cak ke wong rom lho. Meneng-meneng kayal-kayal ngono lho. Siapa perhatian? Mamale kaya wong sampel lho. Ya apa sih mumet do gembong ae. Ngalang-ali ta? Nyek. Lho gak ngono. Nggon peno gak mesti lan tak goleki gak ono. Ngalang-ali ta? Iya nang tembok, ya nang pasar Kupang. Pokoke gak nganggur, Cak. Iya. Oh, sing penting objek lho. Bengi ya sik nyambut. Sing nggo lampu ae kok. Kan nyolok kodok ngono. Kodok kakaan. Wah, niku. Tak gak apa-apa tak koncoku yo nyambut gawe ku yo dadi lan enake. Lho lak gak apa-apa ta? Bengi ya buka lho. Buka. Meneh buka meneh. Oh iya. Apa sing kira-kira nang awak iso enak lho? Jamu apa? Omonganmu kok minclek sih kon niku. Lah buka apa lah ngono? Lho artine ku ya eberan. Oh, bukan apa sore. Iya. Waduh sing iki apik rek. Sing lore ku dondoman sak bacek iki. Tembelan coy. Tak simpang-simpange cek kepethuk ae. Tapi ya rego nggo rupa ya. Lho, Lek sing iya. foto anyar ini mesti larang. Sembah. Lah lek sing dondomane akeh iki mung dikekno aduh. Ada apa? Kena 200 yo gak arep sak lek iki. Oh, niku daganganku gak remeh-remeh lho. Wah iya temenan rek. Barang antik tok. Yo, masih gak anti ku ya keadaan 80% lah. Iya. Sing oh iki foto. Ah, kon niku. Sik oh lah sing bolong kok tutupi. Namun foto-foto sing bolong ditutupi. Oh, lagi sarung iki piro rekan sarung? Biasa lho. Ya 1.500 2.000. Oh, brek sarung putih dondomane ireng. Tadi kelire ah wanu. Kayak semut robong gula. Iki piro iki? Kanggo anakku cocok iki. Ya. Anakku durung sunat tadi ya. Ya, Pak. Jangan tak sunatno ngenteni sarung kok pernah ya. Ya sumbangan tak sarung situ-situ. Loh, nyunatno anak kon tukokno sarung rombengan kebajut kan niku. Mau sepatu iki tepak gereng-gerengan, tapi masih sing nandi iki. Ya, Pak. Iki nemu tak kula. Enggak ana wong Pak Kijang kari mang. Ngomong-ngomong. Tapi barang ono akik bareng digowo. Lho, aku iki sak ketoke mripatku tak tuku lho. Sampeyan simpen monel. Monel. Kon ro pintingane kiri. Iya. Roto ndek embung tak jukuk tak dol. Bajut kan niku. Karena eleke cak ngono. Apa? Wah, dasar pating brentol rek. Opo iki? Tangan caplak iki. kane kecubung iki piro kecubung? Kecubungan nyek iki. Apa? Kecubung biasa ngake biasa iki. Lho, akeh apa? Nggih akeh nanas-nanasan yo ono.
Tapi lek digosok kok ngilap ya. Ngilap. Ya kok. Tutukake wong isine asem ngono wae. Aja mbijuk kancamu ta. Ngono pancet ae peno iku. Lah sokrat-sokrat titik gak patek ketara. Dodolku bengi lho. Oh. Gak tau dodol timah. Nyimpen timah. Ya, Pak. Timah. Lah apa aku dodol timah. Kon niku masamu pabrik tahu. Ana paribasan tukang gak duwe apa jenenge jare wong tukang gak duwe tatahe. Iya. Tatahe. Padha karo Pandi gak duwe caluk. Lah iya. Yo wong dagangane koyo ngene sandale. Yo besar jan. Yo wis miringi gak karuan. Ekonomis. Sandal loro sing miring ngarep nang mburi. Winginane tak sulno, entek 7.000, ini sulno tok iku. Apa iku kulit apa iku? Kulite babi. Aduh. Ngene sak ya, aku ana perlu karepno. Iya, Iki iya. lak ngene. Bojoku ku ngilangno arlojine tanggane, arloji wedok. Terus Dikon nglirone aku dipesen cak lek kepethuk cak war beke ana arloji wedok sing regane paling top pokoke. Lek rega 50.000 wis gak patek gelem bojo. Pokoke golek gelang sing 2,5 juta atau 4 juta. Karepe ngono. bojomu saiki duwe pabrik ngono. Ngajen wong lanang. Lah ora dilarang, waduh bojone wartawan nukokno arloji tepak ini. Lah ngenak. Iki rego piro sih? Iki ana sing 80, swidak, Iki ana sing pandemi, 20. Ya, Pandemi kan blas. ngenyek aku kan iki. Oh, iki apa? Saking cilike gak patek ketara. Wis telu iki rambutan ya apa? Engko bojone dulurku siji, engko tanggaku siji. Telu sing meseni. Nek iso wong sak kecamatan tukokno kabeh. Lho gak apa-apa lah padha nyambut gene aja. Diukur kekuatanmu. Kon niku iso nukono bojomu loro tak nglironi wong wek tanggamu sitok ngono ae lho. Berarti telu ya. Iya. Wis sing situ tak kena dulurku. Wis piro rambutan telu iki? Wis aku iki gentenono ae wis. Gak ngamek bathi aku. Piro? 75.000. Telu. Iya. Gak kurang. Gak. Udah menawa badhi, aja badhi titik-titik tak musuh aku lek musuh liyane gak apa lek musuh aku wis kari-nari pernah njaluk badhi piro. Kon Wis ta. kon ngejokno aku mburine mesti gak enak iki rasane. Aja titik-titik kancane kanca lak wonge ta. Iya. Sampai kancane wonge aku. Enggak padha karo semboyanmu ya tak gawe. Lah iya. Dulu timbang dhuwit tak pikir-pikir ya berduit. Lah kanca wonge sing penting lak duwike. Iya. Piro kira-kira wis ta? Ya wis 75 lah. Pas, Aku gak ngamek bathi wis. Wong Lah ambek iki kanca ae. tak gawone dhisik ya. Iki ana duwe 5.000. Iya. 5.000, iya iya. Tapi duwe 5.000 tak silih dhisik. Ya. Lho kan iku ngili aku ta. Kon njaluk aku. Lah ya duit tak duduno tak silih dhisik ngono lho. Ngawur tak gawone tak gesangu, perkara duit gampang. Wis jas iki kawin. Yo bocah jas anyar iki. Nah ngene. Oh, pokoke tok ya aku bareng jajasan. Biyen karo saiki. Lho saiki tambah nemen saiki lho. Lah iya. Nemen sampel. Ah ngono, duit iki tak gesangu ya gak tak kena, gak sida tak kena peno, arep tak gawa. Lah jas iki minangka anu tak kepercayaan. Kepercayaan. Menisuk aku ngeterno duit karo njupuk jas iki. Iya. Iya iya. Heeh. Namane lek ana duit 10.000 tak gawe sak. Ben ana duit nganggur ya. Kok ngreni ae sih lho. Wong kanca lan di sing ngono aja wong ngawur. Aku ya gak patek isoan. 5.000 kas. 5.000 ya. Berarti kabeh 85 lho. 80 tak 85. Lah mancing 5 saiki tambahi 5. Kok mang duitku tak jar. Wah, iki kate nyantek aku iki. Ngawur. Kok eling ae ngono lho kan. Duit jange tak Tadi kena kabeh 80. 80 ya. Bisa ya? Iya iya. Aku tak rono. Wis karo nang omah, ayo. Iya iya. Aku rono ya. Tak tinggal ya. Iya iya. Wong ngono gak enek rezeki ya. Wong ngerombeng gak lamis lambene ya apa. Tukuku piro? 45 tak dol 75. Lho Ngomel ae. iya. Ya apa rek kabare? Objek apa iki? Biasa war. Oh iya iya. Wis gak lali piye nyambut gawe piye nah. Materialan. Iya. Ya syukur. Ya apa keadaan saiki? Ya laris, iki pembangunan kan meluap. Meluap iya. Kampung, desa dibangun kabeh. Kabeh. Dadi kabeh ku nek mbutuhkan bahan material nang nggon kabeh. Ya syukur tadi. Iya kan klambimu kan ora kuwi jange matek kan. Oh. Ngomong titik tapi nyangklak iku. Lah iya ngawane panas ngene kok klambi dirangkep-rangkep ngono ya. Sing ngrangkep iso apa lho ndek pundak, ndek tangan iki lho iki pundak. Oh, gak itu udan-udanan iki pancen Lho awal ya dingin. begawe biasa. Oh iya. Ngerombeng. Ngerombeng. Lho Bekasi dagelan iki rombeng. Wah, berdatar
Berat. Mudune kok nemen kon. Aku suwe gak kerasan di Surabaya. Kon iso umum lho, temen umum kon. Kok bar kok melorot ngerombeng. Kaya aku lho, ah. Disampen gak apa-apa. Kaya aku ngene lho, Ya, prai Mas. nang seni terus saiki aku buka materialan. Tapi dhewe. galangamu ya kuat dhewe. Oh iya, apa winginane aku kan ngingu wong teman. Kuli kon ingu ya. Ya sik lho tak bayar nganggur ngono kok golek wedi tok. Oh iya. Iya, kali berantas iku ben kok di keruk jero, Iya. keruk kapal keruk. Iku wedine iku disetor nang nggonku. Bareng kon nunggano, Numpun dengan omahe kok, War. ora pirang atus kebek. Waduh nek 75 GB iki. Mbok. Tapi ngene kan udan. Iya. Udan nang nyarani. Heeh. Beres wis. Ndane yo koyo dipuh. Wong wedi kena banjir. Iya. Tak delok wedi tak bali nang gone dhewe-dhewe. Kali iki jinge tok bae nggonmu butuh kejing. Ya, Pak. Kejing remis waken. Butuh sompel ki nyulak kon ngono. Iya apa? Ngerombeng apa? Badine akeh Ya ta? lumayan lah. Hmm? Ya ono rame ya ono enggak. Oh, terhitung tak jual beli ta kan? Lho iya. Oh. Apa? Ono sembarang wong butuh nang kono mesti kon tuku. Ojo cacak teko pakaian. Iya. Kon ro ndase doser ya. Iki Doser. rembong sing rusak, ditawakno aku tak tuku. Oh, kelone motor traktor bareng. Yo ya apa sih? Iku ono ember bareng opo iki? Yo, Ono ember bareng. lah nyiram anakmu yo. Lapa aku men-men nggo ember iki. Lho, iki lek ngerombeng ta kon iki? Wadah. Kon ngerombeng stanmu ndi? Kon iki stan menetap ta kon nduk ember-ember itu ku ngene. Yo kon lu yo gak mesti ndelok pasar. Mengganggu lho ya, mengganggu jalan aliran lalu lintas. Lho masuk aku katik tak eber terus aku leren ngono enggak. Yo mlaku kaya ngene iki. Dadi kon iku yo jual beli mlaku nggawa kak menike iku. Iya, iku Mesti tak, sok kon iku. ngekek ae kok. Pindah omah kon iki. Ngomong nyambut gawe kaya ngene kon. Omong ngono nek aku pindah omah. Pancene iya, wong ngerombeng kudu lemes omongan. Lho ya apa? Goro tapi sembodo. Kon kok ngedeni penggawe aku sih. Aku bujukan ah. Iya. Wis kancamu dhewe iku. Tanggoku ya. Iya, barang nggo sepeda motor jangan tak tukarno knalpote. Oh iya. Mriki Mas. Niki lho murah. Sak masangi mawon. Ketoke putihnya. Iya, putih gres iki kok. Iya. Wareng knalpotku tak kekno, kek knalpote ngono ya. Iya. Pinten, Dik? 7.000. Batak takok rentuku. Berapa ini kok? 4.000 ya. Ya apa? Kena 7.000 knalpot situ. Lah kon iku nek tuh ngono waduh samu gede war. Oh yo Iya, nomor-nomor. golek delagung sing padang, Dik. Aja golek delagung peteng ae kon. Ana ngono, aku gak nyambut gawe ngene terus keluarga aku jaminan. Tanggung kon. Lah aku jamin keluargamu ku pemilihmu ta. Oh, kon niku Pacar Royal ta. Sing royal so. Kok tak dhisik. Kon iki kancaku ta moro tuaku kon. Aku iki ngandani kanca kan ono apike. Kon wong siji kele-kele lho ri. Hmm. Seneng deloken gak seneng minggat to ri. Wah, ana wong ngerombeng kok mangkelan sih. Ya gak mangkelan oleh ngilokno kaya ngono arene. Ya gak perlu mangkel. Awak dhewe kan tembung guyon ta. Ana kon gawe masuk hati, pikiran. Aduh aja kakek ngomong war, anakku butuh rok, butuh kathok ngono aja takon wis tak drop ah. Ya. Iya, tak kok ngerombeng iku dijempolane kudu mijete sing nemen. Temen. Lah kok ngono kan? Ya apa nek jangan dipilih wong sing bolong dipuijet kan. Lho, iki celanane sapa didalke nek kok telung perapat iki? Ya biasa ri kok niku. Ya wong potongane wong iki selera dhewe-dhewe ya. Ya ana cilik, ana gedhe, ana tanggung. Lah iya kok potongan sak ndukure dengkul ngene. Iya model nyari-nyari kita. Oh, iya. Jepang nek rene kok mosok celonoan. Masa Jepang nang Indonesia ngerombeng ya, War? Modele celonone iki lho. Oh, iya. Nek sak nisore dengkul. Dadi ditiru di Indonesia gini. Iya. Nah, iki men tepak dandakno gak seneng didol nang aku. Murah. Pira? Murah. Pira mangko 800. 800. Nah, iki gelem di pasar Murah wong kaine terpal.
Duduk terpal iku. Lah wong kandel ini. Omonganmu setengah bago iki. Iya. Aku nggonku ono wong butuh tuku no. Apa? Kodok. Kodok tapi teko Kuningan. Ombo, iku kanggo benda-benda antik. Iya. Golek banyak. Oh kan golek benda antik. Lho ya. Kayak piring kuno ngono. Belum. Lho iku iya cocok. Oh, sepeda kuno. Sing kuwat dukur lho. Rutone kuwat lho. Ojo diterusno gak enak omonganmu. Lho, nek gelem kon kono. Akhire kok tutupane kon gak dolek dengkule wong kuno. Mesti ndek kono kan iku. Iya sing ngomong yo sampe guyon mek rokok-rokokan. Rokokno dhewe. Wah iki ana rombengan. Masalah iki jasi siapa kan kae? Lho, jasi sapa ya jasku iki? Iki sing tuku kali sungkan, Mar. Lho paling titik iki nyang-nyangane 30. Iya sih nonton gak swidak 50 sih nonton. Kon tuku nek kon kira-kira Di sik tak oleh. Tak remet lho. Ayo. Ayo. Lho, wulune lak merotoli lho. Oh, kan niku Jas larang-larang arek. iki jas teko luar ya? Ya. Teko luar. Iya. Paling teko Inggris iki. Iya. Heeh. Teko Inggris iki. Waduh, kancing bahasa Inggris iki kancing. Ya apa? Bahasa Inggris iki. Bahasa Inggris ya. Kancing. Kancing. Lho bening. Oh. Iku kok bahasa Inggris iki ngomong awake dhewe iku. Iki lho, iki jasku iki. Kok ngarani jasku kok iku? Wis tak coplon. Wis gak iso. Teko sapa iki jasku? Oh, teko Kartolo. Lah ya bener iki lho, tengerane ono iki lho. Tengerane. Dhuwure saiki lho nek sambel iki. Jasku iki. Kon nek mangan kaya Wis tak teko tolo ayo, sumpah. Ayo sumpah. Pancen takoni nek teko nggone tolo. Nah, iku apa iki jasku iki? Barang tolo ku nang nggonku bojoku kena sisan 5.000 ta no. Dirayu. Rayuan terminal ya. Kena 5.000 bojoku. Safari. Apa? Ojo rame-rame. Apa? Aku yo kenek ya. Kon kena? Luar loji 75 telu. Kalangan duit Wis, 5.000. saiki naik. Ayo golek tolo wis. Sing penting Terus soalnya jadi. jeger ambek aku. Panjene ayem mau nyambut gawe meracang iki. Lah ya apa lek gak ayem? Sembarang ya cukup, kepingin mangan ngono ya sadan dhewe. Beras, gula ya wis ana. Ati nyambut gawe meracang tak sampe wis dodolan rokok. Panjene enak dodolan rokok itu termasuk dodol garingan. Masih gak payu seminggu ya gak mambu. Enak bae badine gak sepiro dodol rokok iku. Tapi sing utang recel. Rokok entek duwe kanyekel, malah nggo batu api tok. Jange talek dileleken batu api. Tapi ngene beras iki yo laris langgan aku yo karung-karungan kaper-ngapet teko nggonku. Jebul iki tanggaku ngapet beras ae sak karung. Layuten niku ngapet beras, gula sak karung. Layu ginten niku ngapet lengo gas sak karung. Ayo apa wong pancen langgan wis kadung akeh. Sayange wong wedok mulih nang desa. Tak nyambut gawe wong loro ya kagelem. Mbah bojoku iku. Jebul iki ya bondo kalung gawe nyambut gawe anjur. Nyambut gawe. Bojoku takon nyambut gawe dhewe ya hancur ae. Jebul iki ya ngono. Ana kanca gawe arisan didol bojoku. Dituku bareng ngono arisane ka ono sing dodol minggat. Mbok aku wis enak nyambut gawe dhewe ngene dhewe wis. Bojoku tak nyambut gawe nang desa, aku nyambut gawe nang kutha. Enak nyambut gawe pracangan iki. Soprek watu ae. Lho. Tak soprek? Panggiling aku. Sapa kan, Cek? Lho panggiling tapi aku. Ya kok malah panggiling aku? Padha panggilinge lali. Iya kok padha panggilinge. Masa sih lali. Sapa kan? Padha
bajul buntung. Kok bajul buntung ya apa sih sampean? Kok malah semok ngene kan. Masa sih? Iya, biyen gak ngene awakmu saiki kok malah lemu kan. Pirang tahun sih gak ketemu? Oh, nek kapan setahun setengah ya? Lah iya setahun setengah ya sampai lali. Lah yo apa usah perlu Iki tak lawan. toko sampean. Ya wis iki tak tunggu dhewe bojo nang desa. Dolan apa? Heh? Apa nang desa? Mbok nyambut gawe kene gak enak dhewe nyambut gawe dhewe saiki. Tak kok nyambut gawe desa kono panen. Oh, panen. Enak yo an. Lah yo, desa sing ngopeni ini kok dadi beras didolok kene ya. Kono panen tebu ganti maneh, panen pari. Ganti gak tau lat. Mari panen pari jebul iki panen jangkrik. Sampe lama dodol jangkrik. Lah apa ya anakku sing dodol. Oh iya. Anakku tak belajar nyambut gawe kabeh saiki iki. Oh. Piro sampean? Piro? Halah mek 6. 6. Setengah lusin ya termasuk. Kaya iku telu anakku dhewe. Telu. Telu anak mupuh. Lah apa nek anak ya? Iya durung duwe anak tak gawe pikat ngono lho. Adane PT ae sampean iku. Mari duwe pikat telu tak recel ae saiki. Ya gak apa-apa segi anak ku enak. Mak. Iki termasuk agen yo, wong gedhe ngene. Agen iki cukupan ketaran ono agen iku dodolane kaya ngene. Tapi lha iku karung-karungan iku. Karung tok iku tumbukane. Enggak, sing diwadahi iku lho apa iku? Oh gula. Gula ya beras. Oh, lah kok didekek ngono lak dilemeki lho Cak Sokran. Lho wis tak lemeki ben. Oh, ya apa nek udan-udanan niku teles iku. Anyep ya. Iya. Iki tak kandhani. Nek kapan beras iku dilemeki nang nggone papan. Iku timbangane enteng. Lah kok iso? Iki tak teles ah. Abot tak kandhani. Gak oleh ngono iku. Lupa oleh dosa ta ngono. Utul-utul wedi dosa, ora ngapayu ngono. Nyebut gawe ku ya apa bener e, gak oleh ngono. Kaya biasa. Ijen ya menunggu. Soalnya kan gak ewange nyambut gawe sak temene, ati aku ada kayak ngene. Sempatane gak ono ngele iku. Dadi tak le nang gone apa dekle ya. Apa sih gak mampu? Abot, heh? Apa gak melewang? Sembuh, lek wong wedok wis marai anu ae. Marai apa? Ben lek wong wedok ya iku ae apa. Wis marai iku lho apa. Sampe iki ono ae. Marai geger. Lah masuk aron desa ngono Lho, bojoku ku gegeran temburuan ae. Lah iya lek karo sing ngomong ya karo sih wong desa mbek kene waduh. Bojoku lho enggak sampai sambang. Bojoku lek gegeran koyo adegan desa ngono sing-singkuran. Koyo adegan desa ngono ngadep malur agak betan. Makane sampean kok malah kemis ya, lamanya ne ono cekelane ngene rek. Lah kan kok ijen bojomu gak jarene. Lho, bojo sapa sih? Ya bojomu jelane. Aku sih ijen. Lho, Durung mau make biyen aku cah. lho kok gak sik perawan? Iya, tir. Oh. Sampe ngajak bagong-bagongan. Enggak, nek ngomong perawan yo bengae. Lah iya wong anyene Kok kon dikali mang? Adane omongane wong tandus ae temen iki. Bayar iki kan tekan dia. Laku-laku. Kok nek mangan ngape dhewe tin ngerti jero tin? Lho, masak barang. Hah? Masak barang. Iya aku yang masak dhewe. Aku nek ane nganggur ae ngetik sih aku. Kok ngetik sing ngetim ta? Iya ngetik. Lah ya ngono, mbok aku kok nek nyambut gawe kene lak seneng. Oh kono jadi ngono. Lho. Ini. Oh yo ngerti lah. Kene kan. Kok guyu sih? Aku ngomong sak temene, aku yo nganggur lho, Cak. Jane ngono ya apa? Mari. Golek penggawean. Omongmu cukup wajib-wajib. Temen. Aku ndok omah kae jamian ya. Sampe saiki tak delok yo malah klemis, malah putih. Tapi gak pantes sama rambutmu iku. Putih apa? Cemaput kan. Kuning ta? Resik lho, resik. Oh, lah ngono, bersih. Ya bersih. Pokoke putih, aku pucat iki. Gak rambutnya lho gak cocok ngono iku. Iya apa? Nek ndelok potongane ya rambutnya dipotong pendek titik lah. Nah, kono mati arek ngono lah kono iki. Iya. Kono jadi ini ada rambut-rambut ta kono niku. Lho gak pantes sampe anek rambut anu dawa iku. Gak cocok mek potongane. Iya apa? Sing apik digondol lah. Ya enggak. Ya dindekno cukupan nang klambine ku aja kon ngono. Men gak pantes nek klambi kuning iku. Penyoraan. Iya ya. Sing kalem ngono lho, keren. Iku dadilan manise. Aku kepengin gawe klambi lho kuwi rapuh. Kuwi rapuh jaket. Kayak Pertamina lah sampe. Kuwi rapuh jakete biru. Sepatu miring tas kaki lorek. Iya terus. Nang gone anu, padha anu nonton iku kebun binatang tang. Terus sang segol rantang yo, sama iki iso-iso. Pantes ae. Klambine ku keren di. Pantes lah ketoke Gak lurus. ngerti ngomong kamu gak enak apa kon pantes-pantesnya.
Omong-omong ngono. Lho, apa eleke sih wong nyocokno? Iya ya kan. Lah iya, wong wis mbawak teko sing ndelok ta. Iya. Nek jare awake dhewe pantes sampe ndelok gak pantes, ya dadi gak pantes Iya, sih. temen aku anu bojoku gak tau ngelem ngene. Aku iya aku mbek bojoku paling benci ya iya. Anu soal dhek iku repot dadi gak kok rumah sampean. Ah ya mulane aku jange tak pegat kemanmu ne bojoku. Kata bakat terus sapa ae ngono lagi. Ya ben aku ngrewang nduk kene. Kira-kira oleh sampean. Kon wae. Sampean kuwi aku ki temen kok cak sepan. Kene ne. Iya. Aku ki sungkan lho atik mecah-mecah ngono niku aku kuwatir ngono niku. Aku ki yo belajar dagang tapi yo sik ya apa gurung duwe bondo. Monggo kon nunggu kene yo pantes jane lho. Pantes yo. Jane lho tak pilih. Oh jane ya, jane pantes kon nunggu kene. Aku sing ngedol-ngedoli tak sing bagian nyusui. Heeh. Apa kok susuki? Karo watuku lho. Jangan nyusui suket gini kok. Kon sing ngedoli kene aku sing Iki beras kok piro iki, Cak? Iki larang sing iki. Sing apik dhewe ya iki. Isi apik dhewe iki. Sing punel kayak ketan iku. Mbah enggak tahu masak. Sampeyan iki apa mestine nek wong dodol lak ngerti ta? Iya nek wong wedok dang dhewe wong gak tahu atang kok tuku ae. Iki sing rega 34. 340. Iya. 34 sak kilo. Sak kilo ya. 340. Sare anu mune tanggoku wingi kon golek ngono lho. Ora digawe. Iya, jangan digawe dhek rambutono. Jangan beras gak enak aku sungkan sih soalnya tamune ku yo wong adu-adu. Iya, Pak. Enak lah yo sungkan ta. Ayo ngono apa kon ira-ira langganan nang objek kena Gak beras. ngerti aku nek sampean dodol ngene. Ana apa-apa mlebu ae rene. Lebonono karungku iki. Ora ae. Wah ngono beras iki lebono Nek ngono ngene ae Cak yo. Iya. Aku yo kesusu yo an soalnya ono wong pesen. Iya. Iki apa upama iki beras iki tak gowo. Wih kena wong pokoke kok sing Aku gowo. wis iku embene. Men digawe. Iya, kurang 3 dino lah dalan teror Pak yo mbutuhno. Ayo, Nek mangan bareng. Ane kanggo kon ya Bapak wis aku hidup-hidup Ya ngekeki. 34 arek mosok-mosok aku. Ayo kon cari badi dhewe kon cari hasil dhewe ya. Iya. Iki sampe 31 ae, aku kan 31 ae. Ngono. Aku pula 35 iki. Eh, 35 nek nang ndowi. Lho iya pula Apa ya? Pula 350 iki. Dolen 31. Gak apa-apa wis. Aku hidup-hidup ngekeki kon. Ya namane ya tetep tak kena 34 390 ya. Gak apa-apa sampe kono. Ya wis nek ngono iki tak gawone to. Ayo berangkat. Ya iki ae sak karung ku nang Wah, sak karung kurang ae orang karung lho ah. Ono sih sampean niku. Lah iki kan mburi. Ono gudang iku. Lah gudang tok iki kok. Iya wis sembarang. Gudang tok kosong iki. Gudang tok. Yo sebelah iki lah beras iki anu tin kan. Iya mbek mboten gula Cak. Gula. Beras iki loro ta itu. Loro ya. Tak galur ya. Rong karung. Iya rong karung bapak wis ta. Becak ya apa becak? Heh? Becak kene ono ta? Lho kan tak sunggi ya wis. Lah kene tokone lak toto Maliana. Oh, wis tak tolong. Beras rong karung kok nyunggi pisan ngono iki. Gampang kok becake. Gulane? Gulane 20 kilo. Sak karung ae pisan wae. Karung-karungan. Iya. Lah aku ngono Pak ya apa rek becake rek. Lho, becakku lah kosong. Aku dhewe aja. Oh iya. Tukang iki ono arek. Wis gawon gak apa-apa. Tapi yo duwe yo gak kabeh lho Cak wong aku nyene. Iya. Titipi wong ya. Gak nggo trasik pisan. Iya. Iki kan trasik iki. Terasi. Iya. Sidoarjo ya. Heeh. Wis bos garaja buka kok trasik enak iki. Iya. Ya wis tak gawone Cak. Mbek iki? betulno. Iki gak nggo pisan iki. Apa iku? Ndase teri. Kayak apa gak duwe kucing kok. Lupa ngono digawe iwak iki. Ngono darutane masih wae ngene gua ampes ae ngono. Aja ngono rek, balas sawangane. Lho gak apa-apa. Wis gawon. Iki ono dhuwit. Anu mek 15. Sedane kono culo gelang lah apa kono culo gelang. Ah, kono wis gaene pantes kon gelang. Aku lak sungkan tau gak tau pedhot sawangan kok ngriwuki sampean. Oh iya, aku kepantes lah aku kon kayak gelang lah person gowo iku. Mos aku kabeh gelangan. Aku gelem tuku gelang ini wah, kira aku mau lanang kok gelangan. Jadi kene wedok sih. Gak wis gawon. Iki dhuwite 15 ya Cak yo. Iya, iya, wis berapa? Sepurane lho ya gak tau kepethuk ngrewo ya. Buka apa-apa tanding awakmu ae. Iya. Wis duwe tak gawa gelang wis gawe Mas. Apa aku sing rene apa sampean rono? Nah, alatku dhisik. Iku si Mopoman nomor 19. Si mau man. Iya. Ya sakrona gak Rono? apa-apa. Heeh. Temen. Heeh, kak krono jam 3 nih ya. Ya aja engko sih. Jam 3. Meni. Heh? Meni. Jam 3. Jam 3 apa iku? Isu. Kok jam 3 apa? Jam 3 sore lho. Iya, Iya, kan iya. terkeseno. Iki nek aku syarat nomor metu ya mosok iso aku. Heh? Mosok iso. Syarat nomor metu iki karung iki. Gak apa-apa nek aku sing nyeret awakmu gak apa-apa. Lah ya. Masalah ya? Iya. Sret.
Kok muni sih wong nyaran. Muni cangkemku kok. Kayak delokane abot ngono. Iki beda sampean sing ndi? Iki lho gawe. Jok terus aja. Ya sekarang ana pisan iki. Guyu aja kok kalau keterlaluan wedok. Gak enak aku. Nah, gawe lho ta ya. Ya sekarang. Aja narik mbak berarti iki ganteng mbak. Biasa gak ngene iki malah dilem ae. Wis enak berasa kawono guru tak kawono. Aku dikek dhewe 15.000 gak apa-apa. Itu gak enak iki. Aku dikono ya kapan omahe iku lho kono arek. Tapi gak apa-apa wong arek wedok ade si bujang dadi bojo. Adik kono bujang nang aku bojoku nang desa. Aku bet ini. Brek. Cocok omahe wong tuwa ya. Jodohku nyambut gawe liyane marung karo maneh. Jaman sing dhisik ngono, dodol soto. Waduh laris luar biasa. Soto Petruk. Soto petik ya ngono. Baru soto petik laris-laris kok kendo tak ganti soto gagak. Tapi wis bosen iki. Saiki ambil lali aku saiki. Buka depot di restoran. Restoran gede, depot timang sederhana. Iwak sembarang ono kene, kadal ulo. Mulane sing darane bakmi. Wah, salah. Laris ki ngono dandutan nek sore masalah wong antri ya ini. Aku sampe kualan melayani dodol bakmi iku. Gopis iki trek-trekan nang teko kene. Aku iki nek masak bakmi wadah sing darane padha iso ngrasakno yo enak. Masak aku iki. Ade regane gak larang 350 sak piring bek campur larang. Tapi ya sih sembarang itu hati-hati kok. Sebab iso ono istilah. Dawuh Pak Dokter aja sampe lali. Jagalah kebersihan. Kebersihan adalah pangkal kesehatan. Mulane laris masih warung iki mang omahe gedhong, lampu neon, nek kebersihan gak dijogo, wong ngantuk suker, asal-asen. Jijik wong ngantuk. Tapi aku iki warung-warung sederhana, lampu biasa. Kebersihan tak jogo, masalah wis bersih warung cengkeh tak duwe. Saiki bersih. Ate marung arep sekolahan, masa tepak wis. Jam 7 esuk tak buka glodak kali cilik antri. Saiki larisi. Ate mrene omahe ono proyek. Tepak. Mandor tukang-tukang lumpuh. Jam 12 tak buka glodak. Mandor tukang-tukang antri tuwa kene. Iku jam 12 awan, durung magrib. Magrib tak buak glodak wong bambung lumpuh. Lah iya wong tingkat marung iki lho saking umume. Sing darane sopir dia gak liwat kene. Sopir Jakarta liwat kene. Sopir Jombang liwat kene. Sopir Banyuwangi liwat kene, liwat tok mampir. Ala wong marung tak hati-hatine, klumpuk-klumpuk. Nek sangu tuwek besok putu yo akeh kok. Lho sapa? Lho Cak Bas. Lho, kok ana? Sapa kan? Kok celunase aku. Lah sapa kan? Aku Tini. Oh, Kastinu. Kastini. Iya. Kan? Iya teko pasar ki Mang. Mampir ta? Sik pancet marung. Marung. Oh tambah gede ya. Masalah kualan babu wono. Yen marung nek gede dadi opo? Dadi opo? Di mana restoran? Restoran ini. Durung di tempat biasa. Oh, depot. Iya. Depot apa ae? Sembarang. Ono yang ngungkal pacul kok. Depot-depot apa ae. Iku lak pandi. Ya depot sembarang, apa sing anan didol ngono lho ngombe warung ngono. Apa panjenengan? Ya teko blonjo iku Mang. Walani ini umur tanggal 6. Repot bojoku saiki ku. Oh iya ya. Engko dibelanjakno lak ngene gak cocok, kok ngene gak cocok. Terus aja ngono ya sak tukokno ae. Gak masak percuma masak ya gak dipangan. Iya. Mangane rene yo golek iwak apa-apa ngono. Akeh sembarang ana. Iwak apa ae? Baju lho. Kok kan apa ae telon bantet iki ono ya dana.
Ngawur ae kon iki. Lho masakane lak iku tamu rawon, gule lah. Ya rawon gule bareng ngono. Malah sederhana cah nasem lote ya ono. Ngono. Soale dhek iku penggaweane ta meningkat lho apa saiki. Oh. Amu rewel. Lha bojomu iku. Iya. Wong nyambut gawe abot iki biasa ya, mangan iwak enak gak gelem. Biasae iku lho, sego kintel. Pecel, sego pecel kami kintel, Rek. Pecel biasae. Ngono lho. Saiki dagangane ta. Ora tabuhan iki, Pak. Ora kendange bareng goblokane. Bas. Iku berdaya kok kendang. Oh, kebayakan. Nyanjang kebo ngarepe lawang. Ya pano. Lah kesanu gulung kuming. Pak, masih wong bidak kok. Ya ngono ta, apa sih? Ngarek kurang ajar dari bapak kok. Ya kok cecek padahal cilik. Wong kok bos usahane gede karo lek gak wong. Macane meliru. Kok di motel-motel kok. Jariku ngene lho, wong biasa mae gak nglarang. Kebo-keboan udalan sisi omah kono ta. Ngarepe lawang warung gak hiasan kebo-keboan. Syarat ah. Kok gawe apa sih, Bas? Syarat api-apian. Tadi kok baru iku bumat cuwet. Oh, model-model kok iki. Lho, Tin. Tuti. Ngawur tak kalau njagir tak ro kene ngawur. Kamu nang nganggo ndi sih lawang? Oh, nganggo ndi? Si mau peman. Lah kok dhek njagir lah apa? Malah semayan nah. Karepe lak ndur rolak kono lho, omong-omongan ndur rolak. Iki. Wah, kok iku bercanda kok. Ngawur. Ya apa? Ya apa? Peduli situ. Warung iya warung. Kok warung tak sing duwe. Ya Pak, nopo obong ta? Kok kenapa Kok kok mau wis buka ta? Ora diblak iki kan kok. Kene lho, ayo rundingan lho kene. Ari beri imam becare. Ayo rundingan lho kene, wong kepruke lho kene. Ya kan ngono Mas. Susu ya, susu. Rong gelas. Susu. 12. Kamu kok niku anduk ta kok. Mau wis nang warung ketika ando Kuwatir kok niku. Pasal karo model kok blontang ngono. Oh, susu. susu ah. Tin sate Tin. Sembarang anak siapa, Bas? Sate ono. Sate kecot ta. Sate, dus. Betul ya. Oh, turun belai. Hah? Turun belai. Wah, wis sop. Sop buntut ta? Iya, buntut tikus. Ngawur. Apa sih wong sok buntut tikus? Sop loro e. Sop loro. Ya. Lah wong mlayu sing kok bengok iki sapa? Iya, sop. Kok gak duwe pelayan bunga-bunga. Wong bengok nang mburi, bengok nang ngarep kate ando mulih mlayu kan. Terus dura-ura iku. Lah, apa ora iki? Wis kono sak, golekno apa bir-bir kon. Iya. Wis lek ngene kari nari sing ngedoli ae, mergo iki uang-uang lho, dhuwit kan. Gak sampai asat Lagi lagi. gusi ngono. Ngawur ae kon. Ya apa Tin, wedhus iku didadekno enggak? Nah, ya saya rundingan lho kene, wong kepruke lho kene. Ya kene mari. Apa sih wedhus Lho, aku lak dhewe wedhus kendhe tak telu. Waduh api. Lho ya, lanang-lanang. Iya. Iku dinyang 75 ngono lho. Terus kendit ya? Situke. Kendite iki ngremong nek. Kendit iki. Sampeyan sing remong sapa? Lho kan bukan kon. Pas sampean saya kok ndul tembem ya. Kan wedhus kendit iki oh maksud. Ireng terus ana stripe Pote iku lho. Oh, terus putih kok. Iya, Oh iya. iya. Biasa biyen nang wedhus saya kate lho. Oh, Sari ini kok ya. karo wedhus. Wis ngene. Berapa? Dikekno mari Tin ya wedhus iku. Dinyang 75 situ. Lah karepku ya ora karo 100 ta situ, 300 ngono. Terima kasih wan, Pak. Iku wedhus nggokan apa sih? Lho. Anu cempe. Oh, wis lanang teko kono balung panggang aku. Waduh. Bulake. Lho, ya pas temen. Iku lanang kabeh to. Iya kabeh lanang. Lah terus maksudmu kontol. Lawane dinyang tanggoku lho. Diambil lho. Dinyang swidak situke. Situ ya. Terus sebelum bolo. Wis rampetan mari tak tukuni rampetane. Lho kaya apa nek? Lho ya sate kambing kayak gini. Oh, gawe wangi tengok-tengok basmani. Lah ora sing sate te wedhus gule wedhus. Lah kok pede bapak wis 75. Situ. Iya. Kok kelarang lo. Dirampet ae mari telu, dirampet tak rampet ya. Pira-pira? Selawi. Ya apa sih? Wedhus telu slape iki lho. Terus gini. Basmani wis miringi nemen. Ini wis ngenteni penganyangan di wong. Situ swidak tak tukuni. Juta ya? Iya. Wis lek tak gone rene. Iya karene. Saiki duwe dhisik. Oh iya ya. Ya masih gak kabeh ku ya. Tapi wong iki ono curiga ta. Iki tak kari dhuwit swidak dhisik. Juta Yes. dhisik. Berarti kurang Iya. 120. 120. Iya ya. Loro ya. Iya kurang 200 Lah ya. rutin tenono ya. Tak jupuk wedhus iku ya. Oh, duwe, ya wis. Wis ngombe engko ombe dhewe cak bas kok ya. Lho, ya sobi dhewe ya kan niku. Lah selek njaluk wedhus ana. Tak ombene. Iya. Tak tinggal gak bas? Iya. Emane ya pas Pak iki. wong liya. Lah iya, mau wedhus arene.
Gak suwe arek. Ya apa sih? Apa? Lali jak tolek mang. Apa? Lah wong kancine nduk aku kok mule. Lho kandangnya dikunci. Tak kunci ya bah lah ya apa gak tak kunci lah. Lah nek kandangnya dikunci kok sindok kon, lak mumet ae arek engko rek. Lah ya apa sih iku mang? Kan iku ya sik kan. Lah aku ya lali njero dompet kok iku mang. Nek ngono tuntut mae kunci iki. Ngono ta? Iya tuntut. Ya wis tak tututane. Ya batakno. Arek kok sembrono temen. Wong tak apa wedhus dikunci lu kandang digosong wedok dhek mulek mumet nek ngono iki. Kok ngawur ae. Iya, salah keliru kabeh rek. Wedhus nek kandang, lah kandangnya digosong wedok. Iki ya apa sih rek? Melok bingung aku rek. Wedhus ngene kandang, kandangnya dikunci. Terus kunci ini go Kastini bojone. Aku kuwatir pas semayan. Waduh, dibujuki nek aturane. Oh iya, nek ngene aturane, nek tak umbar Kartola mbek Kastini iki mang padha dene iki. Tambah suwe tambah ndodro, pompong durung kaset. Tak goleki, titenono. Kolgune wis kepenuk. Ketutuk. Kecekluk. Keculek. Titenono ya, kon kepethuk aku pasti cilono. Ciloko. Iki lho. Pokoke ana bengkel perak. Iki mesti omahe Katolo iki lho, Dlon. Iya. Mangkane omahe dibangun. Wah iya koyo Kocone diganti riben. Jendelane krepyak. Barang sing gak berharga wingi dikekno aku kirik iki. Yo. Ora kirik kon iki. Ya siki hasilé ngono iku. Kon deleke perlu apa sih? Lho ya perlu apa? Aku ana perlune njukuk cas ana. Njukuk jas aku nawar. Ya, juga arloji. Penuh urusan apa? Lah aku lan deleke Kastini. Lah iki lak ome Kastini. Ya iki kame Kastini ya bojone Tolo iku. Oh, ngawur aku Kastini gak duwe bojo kok. Takono Sapari. Bojone Tolo, Kran. Kastini iku. Iya, mulai biyen sak gak krungu nek tini bojone Tolo. Wah, kena bojo aku. Bojo. Lho, ana apa rek kok lho rek? Goleki Tolo. Hah? Goleki Tolo. Kon tok goleki masalah goleki kon niku. Lah apa kon kan? Aku deleke Kastini. Lah kon, Pak? Ndelok Tolo. Lho, lah perasaanmu kon goleki ana perlu apa? Aku bojok jas sampai duit 5.000. Lah kon? Aku dibojo beras sak karung, gula sak karung. Lah kon, Pak? Arloji telu. Kapan dong? Ngeban. Meraji. Aku iso rek. Kena apa? Kena apa dakno dodol dewus. Dodol wedhus telu. Sijir kali swidak. Telu 180 tak kei perskot swidak. Gak balik sampai saiki tak ditipu nek ngene aturane. Oh iya, Rek. Golek nandi? Omahe dikancing arep. Omahe dikancing. Iya. Iya. Mungkin iki epok-epok tok ae. Oh iya. Tolo mesti ana jero. Waduh iya nek Oh, ngono. iya, bener. Iya bener. Maksudmu ya apa? Dirusak bapak. Ora Iya. nipu ora. Ayo. Panik. Lho enten apa? Iki apa sih iki? Iki makul kok dirusak iki lho. Oh omah sinten omah Kartolo niku. Kartolo ngene lho mriki. Ngontrak. Arek sak niki pun lunas, wangsul. Kok ae lah pas ana uang dirusak kaya ngene. Dhisik tak Kartolo pun lunas ini. Lunas iki pun nyengke di bawah mriki. Oh, mun mboten ngontrak ngriki ta? Ngontrak. Oh, dadi asal. Kartolo niku kontrak nang mriki. Lah kontrakane pun telas, lah Kartolo pun nyengke. Niki omah sampean. Omahku. Lah. Berat rek. Lah ngono. Terus sik napa niki? Regane iki omah iki. Pinten sedaya? Kreplak barang rusak. Sing rusak iki wis. Lawang iki kali kreplak. Wis pokoke kabeh 80. Pinten? 80. Ada. Bayar kenceng. Ini mesti sampe pecah lah. Ayo. Ada rek. Dibayar kenceng. Rek. Kenapa? Kayak urunan. Iki nek urunan piro Wis, lah. apa siapa? 20-an Kran. Ayo, gini. Mari kena. Kumpul kene. Tinggal ya. Wis. Apa siapa? Masa ya. Seru aku. Apa sih, Wan? Perbuatane Kartola mbek si wedok iki. Iya. Iki temenan. Apa?
Tini ku anake Yakin. Iya Lah Yakin biyen umum nek welut ndas ireng. Waduh, iya. Mbaules. Iya. Bareng tiba nang mantune nang Kartolo tambah nemen. Waduh, Oh, iya nek ngono wong papat iki ana paribasan ngene Ya, kok. apa, Ri? Ireng-ireng pentile sawu. Wong papat kenek welut ndas ireng seri loro.